Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu mana dulur-dulur? Ketemu mana karo channel Cah AB. Jadi channel Cah AB kuwi apa dulur-dulur? Channel Cah AB kuwi Cah AB iki maksudnya Cah Jogja, dulur-dulur ya. Cah Jogja, kabupatennya Kabupaten Bantul, sisih wetan dhewe, perbatasan karo Wonosari atau perbatasan karo Gunung Kidul. Dulur-dulur ya. Jadi keadaanku iki yo neng desa dulur-dulur. Neng desa neng pinggiran cedak watu adoh ratu dulur-dulur ya. Jadi neng desa ki enenge ya menggur watu adoh karo kutha ya wis neng desa pinggiran ki ya wis ngene iki lah dulur-dulur ya. Nyambut gawene ya kurburuh wong nyatane mbiyen ya ora sekolahan dulur-dulur ora mampu pojokan sekolahan nyambut gawene ya mung buruh harian yo nek neng desa karo nyambi ngon-ingon dulur-dulur ya neng mburi kae neng ingon-ingon wedhus dulur-dulur mburi kae kandang wedhus dulur-dulur ya. Dadi video iki videoku sing ping 3 dulur-dulur ya. Videoku sing ping 3 dina iki dina kaping 3 lebaran dulur-dulur lebaran Idul Fitri. Aku ya isih neng omah klumblak-klumbruk ya dulur-dulur ya klumblak-klumbruk arep ngopo ya nyambut gawe wong ya gaweane urung buka kanca-kanca ya durung ana sing nyambut gawe kayak iki ya wis neng omah wae ya alhamdulillah aneng hiburane mau ya wis ngarit wis golek pakan golek ramban ngaritke wedhus ya dulur-dulur ya arek ngopo engko bareng ngaritke wedhus ya terus teturon wong ya ora digawean biasane bar lebaran ini iki dolan do rekreasi do liburan tapi aku mung nang omah wae dulur-dulur wong ya arep dolan sang ora duwe keadaane ya wis wong buruh harian wis pas-pasan dulur-dulur ya iso nggo tuku beras iso nggo tuku apa lah wingi sing nggo panganan-panganan nggo lebaran wis alhamdulillah ya iso ngenai wong tua ya iso sithik-sithik ngenai wong tua alhamdulillah disyukuri dulur-dulur ya keadaane ya wong saiki agak angel golek duit dulur-dulur ya tapi ya wis disyukuri wae alhamdulillah saiki jarine kanca-kanca zamane ya kayak zaman angel ya golek duit zaman susah apa meneh wong desa ngene lho sing ora duwe gawean tetap apa malah sing gajine dhuwur gajine gede kuwi ya arep liburan kaya kanca-kanca sing duwite akeh sangone akeh ya ora iso dulur-dulur jane ya kaya aku mesake anak-anak ya dulur-dulur ya anak-anak ora iso dolan kaya kancane tapi yo mudah-mudahan wae anak-anak do ngerti nek wong tuane ya gek ora ana upama arep liburan ora duwe sangu ya dulur-dulur ya dadi yo muga-muga anakku sesuk iso sekolah sing dhuwur iso nyambut gawe sing apik sing gajine gede muga-muga ora kaya wong tuane sing kaya aku dulur-dulur iki mau esok mau aku wis golek pakan nggo wedhus dadi awan iki wedhus-wedhus ya wis do turu wis istirahat ya padha keturun kabeh dadi wis ora ana swara wedhus mbek ya ora ana iki mau bojoku karo anakku sing gedhe do jagung dulur-dulur ya jagung kuwi nyumbang dulur-dulur nyumbang neng kerabat sing saiki duwe gawe ya arep liburan wae piye neng dina ping 3 iki wis ana wong ewo neng desa ya wis kerukunane ngono kae lur nek eneng kerabat utawa tangga utawa sedulur ewo utawa hajatan ya awake wis kudu mara nek ora nggawa barang ya wis nggawa duit ya kadang nek
awake dhewe lagi ra duwe, kadang duit sethithik ya wis kaya akeh, wis ngono kuwi lho. Dadi anakku kuwi loro sing gedhe wis keluarga, wis duwe anak siji, saiki umure 2 tahun kurang sithik ya. Terus anakku sing nomor loro saiki sekolahe SMP kelas 2 ya bener-bener ya. Terus iki mau bojoku ya wis lunga neng jagung utawa nyumbang karo anakku sing gedhe karo putuku. Jadi putuku sing 2 tahun kurang sithik mau ya aku ki wis diceluk kakung lur dene. Diceluk kakung si mbahne wedok ya wis diceluk uti. Dadi ya wis tuwa lur, nek wis duwe putu ki wis tuwa. Walaupun ya aku ki urung tuwa banget. Tapi nek wis duwe putu ki lur, wis duwe putu ki ya wis diceluk tuwa lur. Beda kalau sing walaupun umure luwih tuwa saka aku, nanging nek urung duwe putu ya isih kalah tuwa karo aku dulur-dulur. Ya alhamdulillah disyukuri wae. Muga-muga berjalannya waktu, muga-muga rezekine berkah barokah dulur-dulur. Iso umum karo tangga teparo, iso umum karo masyarakat, iku luwih penting ya dulur-dulur. Oke lor, saiki mbangane ya arep ngopo? Saiki ayo karo ditilaki wedhus-wedhusku, ingon-ingonku. Wis saiki iki ingon-ingonku ki nek yahmen iki do ngopo to lor, nek awan ngene iki. Wis do teturon apa ngopo, kok iso karo nggo cerita-cerita lor ya arep ngopo lor. Arek mbut gawe ya kancane dorong mbut gawe ya gawean ning nggon gawean ya urung iso digaweni ya urung iso mbut gawe rek ngopo, isik do lebaran. Kok nek bose ya isik do lebaran, isik do liburan, isik do rekreasi, engko ndak ganggu lho. Dadi ya ditunda sithik, engko mangkate kapan ya misale Senin ya, engko isih nunggu pirang dina meneh ya. Sik nunggu 3 dina 4 dina meneh mangkat kerja ya dulur-dulur ya. Oh lur, kae kadang-kadang wedhusku. Jadi ya alhamdulillah nek ora mbut gawe ngene iki sing do prai ngene iki ya aku iso ngurusi wedhus dulur-dulur ya. Mbangane dulur-dulur sing ora ingon-ingon alhamdulillah duwe kegiatan ya dulur-dulur ya. Dadi ya sithik-sithik lur nenggo tambah-tambah ya. Jenenge mong samben ya. Samben kuwi daripada mbut gawe mulih ra goleh-oleh nek duwe wedhus-wedhus ngene wedhus ngene iki ya mulih goleh-oleh ya dulur-dulur. Dadi aku nek mbut gawe mangkat esuk ae mulih ya kudu goleh-oleh. Oleh-oleh apa dulur-dulur ya? Oleh-oleh ya suket. Suket utawa ijo-ijoan kuwi sing wedhus kuwi doyan. Dadi ijoan-ijoan sing kira-kira wedhus kuwi doyan ya tak gawa lur tak goleh-oleh. Dadi oleh-oleh iki kudu panganan ya dulur-dulur ya oleh-oleh suket. Suket utawa ijo-ijoan sing wedhus kuwi seneng. Dadi nek wonge engko ning warung-warung sing cedhak ya, warung-warung tangga kuwi engko nek wonge iso tuku cedhak dulur-dulur. Tapi nek wedhus nek ora duwe tanduran sing iso dipake wedhus ya nek mulih ora nggawa saka gawean ora nggo suket ya engko wedhuse mesti bengok-bengok dulur-dulur ya. Paribasane nek wong iso ngampet dulur-dulur ya, iso ngampet ming piye-piye rek mangan apa. Tapi nek wedhus ya enenge ming bengok karo bengok, nek ngelih ya ming bengok. Lah ya wis arek piye meneh dulur wis ditekati nek ingon-ingon iki ya kudu dipakani. Dadi kok sing salah iki maksude bengok-bengok iki sing salah kudu wedhuse ya. Nek apa wedhus bengok-bengok iki sing salah sing ngingoni. Ngopo kok ora dipakani? Kan ngono ya dulur-dulur ya. Dadi nek eneng wedhus bengok-bengok iki aja nyalahke wedhus ya misale awake dhewe wedhus ya. Wedhus kok ming bengok-bengok terus, wedhus kok ming mbrebeki kuping kan ngono dulur-dulur. Tapi nek dirasake
merga wedhus kuwi bengok-bengok kuwi merga ora dipakani ya, ora dipakani. Dadi ya sing salah awake dhewe, ngopo wedhus ora dipakani, ngopo wedhus ora diretke. Dadi wedhus iki bengok-bengok karang wedhus iki ngelih, isane mung bengok kan ngono ya dulur-dulur ya. Dadi upama awake dhewe wedhus iki ya wis awake dhewe kudu wani dadi bature wedhus. Awake dhewe iki mung dadi pembantune wedhus ya. Wedhus bengok awake dhewe goleke pakan. Kan ngono ya dulur-dulur ya. Kadang ki nek sing wong ora seneng ya dulur-dulur ya. Wong ora seneng mestine ya urung tau ingon-ingon wedhus utawa sapi utawa kucing utawa apa ya sing sebangsa kewan iku nek awake dhewe goleke pakan kewan-kewan kuwi sing rada rekoso sithik. Mesti nek sing wong ora seneng iku mesti muni-muni dulur-dulur. Wong kok gelem-geleme dadi bature wedhus, wong kok gelem-geleme dadi bature sapi. Wong kok gelem-geleme dadi bature apa misale kewane ya sing diingoni. Kan ngono kuwi nek wong sing ora seneng mungkin dheweke urung pernah ngalami dulur-dulur ya. Urung pernah ngalami nek ngingoni kewan iki kepiye rekasane. Kan ngono dulur. Tapi nek wong sing wis kulino ngingoni kewan ya wis awake dhewe wis didikati ngoni kewan ya awake dhewe kudu makani kudu goleke pakan. Dadi ya awake dhewe wis bertekad untuk ngingoni kewan ya wis awake dhewe kudu ngingoni kudu makani. Apa meneh pitik ya dulur pitik. Pitik niki pitik jago, pitik babon ngene, pitik babon ngene nek sing dikurung kuwi ora dipakani ya padha wae dulur-dulur ya. Engko pitik ya nek ora dipakani ya suwe-suwe mati ya dulur-dulur. Kok kuru-kuru mati. Gek pakane ya awake dhewe butuh tuku. Kok nek jagung nek awake dhewe ra duwe dhewe ya butuh tuku. Apa meneh ngon-ngon liyane kaya manuk, kaya ngene ya butuh pakan lur kabeh ya. Dadi awake dhewe ya nek wis niate ngingoni ya awake dhewe kepiye carane kudu iso makane ya dulur-dulur ya. Nek pitik ya engko nek keadaan lebaran ngene kok iso ngelongi siji apa loro dulur-dulur ya iso dibileh. Iso engko dienggo opor, engko dienggo judo karo kupat. Kan mesti ana manfaate dulur-dulur, manfaate mesti akeh. Misale kaya wedhus ngingoni wedhus ngene ya dulur-dulur ya. Wedhus kuwi engko nek setahun iso manak pindho, engko nek iso lanang-lanang, engko nek meh lebaran haji, lebaran Idul Adha kuwi ya iso dienggo korban dulur-dulur nek lanang-lanang ya. Nek lanang dhuwur, gedhe, tur apik iso dienggo korban. Engko nek wedhus wedok-wedok kuwi ya iso didol dulur-dulur, iso didol engko diijalke lanang. Awake dhewe ora kudu ngetokke dhuwit sing akeh. Sing misale awake dhewe berniat mau korban ya dulur-dulur ya. Misale rega wedhus kuwi 3 juta ya dulur-dulur ya. Awake dhewe nek arek korban kudu ngetokke 3 juta. Kuwi nek awake dhewe iso nduwe wedhus dhewe lanang-lanang ya misale kaya iki ya dulur-dulur iki supaya 3 juta. Kae sing wedhus lanang gedhe kaya kaya 3 juta. Awake dhewe wis ngirit dulur-dulur. Awake dhewe misale mau berkorban garing nonton siji iki ya dulur-dulur awake dhewe wis ora ngetokke dhuwit. Misale duwene wedok. Misale duwene wedok kaya sing wedhus tengah iki ya duwene wedok ya. Kaya iki wedhus duruan ngene iki duwene ngene ya diijalke lanang ya dulur-dulur misale wedhus iki wedok ngene diaji 1.500 ya dulur-dulur ya. Engko gari nambah 1.500 awake dhewe wis ringan. Dadi kabeh kuwi ana manfaate dulur-dulur ya. Nek awake dhewe duwe samben mengko ya nek awake dhewe duwe kebutuhan mesti iso digunakake, iso memperingan awake dhewe. Apa meneh ya dulur-dulur ya, apa meneh awake dhewe iki ndelok
Sampai semene iki ya dulur-dulur sekitar sacinan, dodolanan, mlayu-mlayu. Terus cempene sehat, lincah. Wah, seneng lho dulur-dulur ya. Awake dhewe ndelok cempene iki do mlayu-mlayu ndono ndene. Terus awake dhewe karo awake dhewe manut, dipakani apa wae gelem. Wis. Awake dhewe wis seneng lho. Engko ditunggu 5 sasi wis payu sak juta punjul. Oke dulur-dulur, dadi mau sing tak omongke mau ya nek bojoku utawa mbok wedok karo anak sing gedhe iki akeh do jagung utawa akeh do nyumbang lur ya iki wis bali. Iki putuku sing tak omongke mau lur. Iki putuku lanang sing tak omongke mau sing umure 2 tahun kurang dulur-dulur ya. Putu iki nek lanang ternyata ya lur. Ngayale jan ora lumrah ya beda karo nek putu wedok utawa anak wedok ya dulur-dulur ya. Dadi nek putu lanang iki wis saka cilik wis ketok ngayale dulur-dulur ya. Lah kok jagung kok ra nggawa-nggawa iki piye? Oh. Nah, iki oleh-oleh saka jagung dulur-dulur ya. Oleh saka jagung kudu diungak, do ditiliki entuk apa wae. Nek biasane nek entuk sego ya terus kena nggo makan siang dulur-dulur ya, tapi nek ora entuk sego ya engko entuke apa ya wis kena dienggo masak liyane dina ya dulur-dulur ya. Saiki do ditileki wae lur, oleh-oleh mau entuk apa wae. Nek saka nyumbang saka jagung neng desa iki ya lur, desa pinggiran iki kok ngene iki lur. Oh, saka jagung, saka nyumbang ya entuk oleh-oleh lur. Nek sego ya kadang entuk sego sak lauke lur, sak lauke, sak pacitane. Tapi iki ketoke ora entuk sego lur. Iki mung entuk snack, nek diwadahi bungkus plastik ya lur. Oh, ternyata iki oleh-oleh uli-uliye iku endhog dulur ya. Biasane kan nek wong desa iki nek ora sego ya endhog utawa roti dulur-dulur. Tapi saiki iki entuk endhog. Dadi nek endhog ya engko iso dimasak, dienggo lawuh putune, ya iso dienggo gawe sarimi, ya wis. Kena dienggo masak apa wae ya lur. Nah, iki entuk seneke lur. Entuk seneke ya pepakan lur. Pepakan ya nek makanan desa ya saka ngene iki lur. Enenge ming lemper karo roti, ya eneng kacang, ya eneng gedang utawa pisang. Ya ngono kuwi lur. Beda ya karo nek kutha utawa kota lur. Makanane ya wis aneh-aneh, tapi nek desa ya ngene iki lho. Ki eneng gedang godhog, eneng roti, terus eneng lemper ya. Eneng lemper utawa ketan ngene iki. Niki ya wis nek sing seneng dipangan ya wis enak jos lur. Nek sing ora seneng ya maklum, ternyata ya lur. Terangane uli-uliye saka jagung kemo iki ya eneng segane barang lur. Aku mohon ora ngerti nek ternyata ki eneng segane barang. Ha ya ngene iki lur. Nek saka nyumbang saka jagung ngene wong desa iki ya wis ngene iki eneng sego, iki eneng jangan. Iki jangane jangan lombok lur. Nek desa iki jangane jangan lombok. Ayame ya eneng lur. Ayame ya eneng, terus iki karo bakmi putih. Bakmi putih terus iku nggon wadah iku ya snack sing mau ya. Dadi nek wong ewuh ning desa iki pepakan ngene iki lho. Ning sego jangan lombok, eneng mie, eneng kerupuk, eneng ayam, eneng endhoge ya eneng lur. Biasane tapi iki endhoge ketoke wis dipangan karo putu mau lur endhoge.
dadi gari ayame. Nah iki jangan lomboke iki tak delene mangkok lur. Dadi engko terus arep tak nggo makan siang iki lur. Makan siang yo seneng-senenge entuk oleh-oleh saka jagong. Yo ngene iki langsung dipangan ini iki lur. Dadi nek kira-kira arep jagong kok oleh-oleh iki sego ngene iki engko esuk wis ora masak lur. Nek kira ngen arek jagong ngono dadi engko oleh-oleh sego ngene iki iso bermanfaat lur. Iso nggo makan siang, iso nggo makan sore. Dadi ya awake dhewe sedina engko wis ora masak meneh lur. Dadi iki ya wis arep tak nggo makan siang. Segone barang ya sego pulen lur nek ngene wong ewoh ngene iku oleh-oleh sekone wong ewoh segane barang ya jos pulen tur ya enak. Beda karo nek jajan ya lur, jajan sego ning warung karo sego sekone wong ewoh ngene adoh lur. Nah, jangan lombok ini iki lur. Jangan lombok iki jangan lombok dicampur krecek ini ya lur. Krecek ngene terus eneng kentrange terus duduhe ngene iki ya wis istimewa lur nek cara desa ngono. Terus iki ya krupuke semene iki. Terus ayame ya semene. Terus bakmine ya semono. Dadi bakmi jangan lombok, kerupuk, telur, terus snack pacitan wis harus ada lur nek saka wong ewoh iki. Oke lur, saiki aku tak makan siang sithik. Engko videone dilanjut maneh. Oke lur, iki aku wis bar makan siang, iki sepil-sepil neng ngarepan ya lur. Iki cuacane rada mendung. Dadi ya cuacane iki rada peteng lur. Nah, iki motor-motor sing wingi ning video lur, iki motor pengaritan ya motor tak ngumpet gawe ABKG lur. ABKG iki apa lur? AB iki Jogja, KG iki Bantul lur. Jadi iku AB Bantul lur. Iki posisine omahku ya sing ngene iki ning desa pinggir hutan lur. Dadi omah-omah iki sik ado-ado lur ning tangga-tangga iki sik ado-ado. Beda kaya ning kota lur. Ning kota gandeng-gandeng tapi ning desa iki kadang jarake ning setengah kilo. Kadang paling cedhak iku jarake ya 50 meter paling cedhak. Iki posisine aku ning ngarepan terus mburi kono lur. Mburi kono kae iki dalan ya lur. Dalan kae tangga sing nang ngarep lur. Tangga sebelah ngarep kono ning dalan gang, dalan aspal. Terus omah sing mburi kae, omahe mertuaku lur, omahe bapak karo simbokku maratuwa ning mburi kae. Dadi omahku ku ya cedhak lur karo simbok bapak maratuwa. Dadi nek bodho ngene iki ora mudik lur wong tuane ya cedhak. Dadi sedina iki rampung lur. Ge omahku asli sing mbokku karo bapakku asli ya cedhak lur kira-kira ming ya 2 kilonan. Dadi mara iku ya ora nganggo 10 menit lur, 5 menit wis tekan. Dadi nek mudik ning nggone wong tuaku, mudik ning nggone maratuwaku ya sedina rampung, engko gari ning tangga teparo cedhak-cedhak wis dina rampung. Dadi 3 hari lebaran ngene iki wis ora eneng acara apa-apa lur. Maksude wis ora ning acara mudik, ora ning acara ning
kerabat sing adoh-adoh ora ning acarane wong tuwa kan cedak kabeh lho. Dadi acara mudik adoh ki wis ora ana. Kadang nek sedina rong dina ngene iki, telung dina ngene iki ya wis nggo rekreasi, nggo liburan, tapi keadaane untuk lebaran saiki wis ora liburan lur, praise mergane danane ra ono lur. Ngungak-ngungak ning kandang meneh lur, iki stok pakan iki mau lehku golek dong ketapang lur, ketapang kae sing pange dawa-dawa lur kene nggo ya neng pinggir-pinggir dalan kae. Nah, iki cempe-cempe sing tak ingoni lur. Cempe-cempe tak ingoni iki umure sekitar 1,5 wulan lur. Jadi sak wulan punjul setengah wis mlayu-mlayu ndono dene wis. Nek ndelok cempe-cempe ngene iki rak ya seneng to lur nek duwe ingon-ingon iki. Dadi ya nek duwe ingon-ingon ngene iki kena nggo nglipur ati lur. Dadi nek kira-kira ati sumpek kuwi neng kandang delok wedhus, delok cempe karo makani ya karo resik-resik wis engko pikirane rada padhang. Nah, iki wis sore dulur-dulur wis jam 3 ya. Anggere jam 3 ngene iki wedhus-wedhus ya wis padha pating brengok njaluk pakan, njaluk diombeni. Dadi ya nek wayahe jam 3-an ngene iki ya kudu dipakan lur, nek ora dipakan ya wis wedhuse wis cerewete ora karuan. Dadi iki aku arep makani wedhus. Iki aku rek resik-resik sik. Dadi ngresiki pakan-pakan turan sing wis garing-garing kuwi lho ya ning nggon pakan, ning nggon palungan iki lho. Ning wadah pakan kuwi resiki sik. Engko nek wis resik engko terus dipakani. Dadi nek ora diresiki ndak engko rugi lho le makani. Dadi turan soket iki engko dicampur dadi siji neh karo sing pakan anyar. Dadi eman-eman to lho, daripada eman-eman kok dicampur kek ora dipangan meneh. Luwih becik ya diresiki sik, engko bar diresiki kek dipakani. Nah, mau wis tak resiki dulur ya. Wis tak resiki wadah pakan. Nah, saiki wis tak pakani kabeh wedhuse. Dadi sore iki wedhus-wedhus wis tak pakani kabeh. Dadi gawean dina iki wis rampung ya. Dadi gawean dina iki wis rampung. Engko gari istirahat. Terus engko bengi gari turu penak ya esuk-esuk. Terus nyambut gawe meneh. Mungkin semono ya lur kegiatanku dina iki, muga-muga sesuk iso nyambung karo video-video liyane. Matur nuwun karo dulur-dulur kabeh sing wis nonton videoku, sing wis subscribe, sing wis like, sing wis komen. Tak aturke matur nuwun kabeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.